Iya, iya Mas. Moga Pak Monol siap kirim nih. Siap ini ben suarane lantang. Suarane lantang bener. Cek. Ora dicak-cak wae. Wis sip. Kok kadhe wis dicek malah jebule mlenthung. Nah. Moga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kagem umat Islam, kagem agama Katolik menika kula dereng ngertos. Haleluya. Wong niki lah memperingati hari Natal nggih. Nggih. Niki dalam rangka napa niki Pak Monol? Pripun Pak Kayun? Ini jawab pripun? Sugeng Natal ngoten kok ya. Oh nggih. Niku kadose kok hari haleluya niku kadose sae.
Pokoknya Kok mau ra mimpin mundolan ket mau bae ra. Ke Indo iki kok Pak. Wah. Napase Biasanya melu joget ora melu joget yo. napase ki sesek. Alah. Kok yang liret sepan bae. Heeh. monggo niki disiapke riyen Pak Mono. Pasukannya siap sik. Semuanya siap, gerak. Apa? Lagune apa iki? Ora tahu. Iki to ora latihan iki Mas. Pak Mono iki. Wong nek latihan kayak mah disingkir-singkirke kok. Iyo. Ngawur. Hadap kiri kanan, gerak. Nah, yo. Hadap kiri kanan gerak ngono. Udu-udu kuwi Pak Mono. Apa jan? Wis pokoke iki manut ketuane iki. Oh ya, madhep-majune. Loh, yo. piye? Kelora kleru wae. Niki jane manut Pak Pri Pugeran. Oh, manut Pak Pri Grinjing. Monggo Pak Pri. Go, lagune napa niki? Ayo. Terus ke. Kok Aku gak nembang kok. Aku temondolan sasusure ibu. Ya. Mboten terus kene iki, Pak. Oke. Aku demono lan susure ibu. Ojo getolan namun dadi keguyu. Aku demono lan susure ibu. Ojo dolanan muda tiga kuyu. Monolan sesengker jare kula ale. Kula pun dijamin kaliyan wawadus. Mono lagu siji bunder kaya rati. Ayo padha ngajine gone Pak Kiai. Ore mono lan sarodo dilala kok padha lagu latihan seni same mae boy-boy. Mulya mono lan sarodo dilala kok padha lagu latihan seni same mae boy-boy. Mulya Kaya ono kuntul mencane wetelor. Negarane mamerake dasar Pancasila. mulya Kaya ono kuntul mencane wetelor. Negarane mamerake dasar Pancasila. mulya si badarku bakal dicampur santen nembong menawi lepat nyuwun pangapunten. Si badarku bakal dicampur santen nembong menawi lepat nyuwun pangapunten. Ya, sip. Ngono kuwi Pak Mono. Istimewa. Jane saka kuwi perawat Rumah Sakit Merah Putih iki kudune nang burine bucare kuwi. Seragame ben padha. Saka perawat Rumah Sakit Merah Putih iki kudune nang burine bucare. Gandeng karo sing wong iki jane ora apa salah. Mundur. Nah, ganti. Bucare nang ngarepe. Seragame ben kandeng. Nah, nang ngono ki lak etangane karo lemu karo wong EO. Ya toh Pak, niki ben sigra dilakokke rumiyin nggih toh. Wis ben ketok le semangat. Gayeng. Tresnaku kang tulus
Rambut Joko malah kok blenjani. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Najan apa jroning ati nanging aku ra bisa jati. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong ngarang aku. Sinar seli rembulan jarene tresnamu mong kanggo aku. Wis nganti tau gantiku nanging sliramu rekine warta. Kirim marto Saiki wis teko kowe malah kandhek liya liya. Sika tresnaku kang tulus suci
Pripun iki Pak? Madem mriki. Oh, sip. Nggih. Kok saya jadi mal prene Pak Mono? Oh, mau marep rono saya marep rene. Oke, lebih gue ayo. Ayo piye kuwi? Piye tapi? Biaya. Nggih. Terusin apa Pak Menang? Ada balapan. Gerak. Dingapunten Gus. Kula wonten jumeneng tengat nginggil. Nggih. Nggih. Gus sinten Mas? Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Ojo lirik turun rusak bodohmu. Ojo lirik turun rusak bodohmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Aja lirik durung rusak bodohmu. Aja lirik durung rusak bodohmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Ojo lirik yen durung rusak bodohmu. Ojo lirik yen durung rusak bodohmu. Boleh, Pak. Panjen Pak Mono li sen ngono kuwi. Ya dok. Le nyempret. Nyempret. Nggih, Pak, niki wajibe malih napa? Napa niki, Pak? Aduh. Dadak siut barang ini. Napa niki? Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Bapak-bapak tidak kakian anggenipun salat sampun samidalan. Bapak-bapak tidak kakian anggenipun salat sampun sami
Saiki marep Jas maju. arep maju. Saiki marep rene saiki marep maju. Hae sor. Terus apa kono? Terus apa iki? Ya Terus Evani. apa, Pak? Ya Irfani apa mafailatun? Apa ngelmu iku apa-apa? Oke, Pak Mana. Oh, njaluk Lagu-lagu. lagu. Oh ya. Lagune apa? Nagih janji dong. Arek nagih janjine sapa Oh. ya? Condong iki kok. Lho Mas Upi, sing mburi dhewe iki nyuwune lho. Apa? Rondo teles Mas. Waduh. Aduh. Empun sepo ya nganu rondo bareng. Ya. Oh apa Mas? Hah? Mbak aku njaluk siji lah. Pak Wonol. Nggih. Iya Pak, sing teles-teles dicake wong ya barudan ya toh Pak. Oh, barudan. Barudan. Yen anakku ra doyan mangan, yen bengi turu kasatria
Jos. Jos Wi, ganda. Mas Upi eling ngene nadayane ya jos tenan. Apa? Alah tau Pak.